Karimba Indonesia. J. Pun pandegani kalian Mas Andes. Siap. J. Ayo, salam sik, Met. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Dong. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iki siji ndi, Met? Apa nih? Siji wonge nandi. Ayo kuwi teko ngrangge siji kuwi. Ayo, siji nandi wonge. Mek, Hah? kae Tewas. sing bengak-bengok kae teko diterangge siji. Iki. Aku Kurang apa piye? ilang wonge. Oh ilang. Lah iya alhamdulillah. J. Mak sowan ana ning ndi, Met? Sowan adoh nggone. Aduh ngene. Aku ora ngerti ngendi kok. Kudanang barang. Ayo, Ora Adi, ayo. apa-apa. Ayo. Takon bose, takon bose Ndi? awak dhewe sowan supir tau becok wis. Tapi kok kabare kok tambah lemu. Heeh. Iki Cocok. cocok susune. Udu. Bedile. Bedile, bedet Jasmu. Aku ngerti. Lah iya. Lah iya. J. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Niki acaranipun supet Supit nugel manomprit. manompres. Mono Apa? Halo, Mas. Oh masih ditugel. Awas Mas, ngaling-ngalingi Mas. Oh, Sampai J. ngaling-ngalingi Mas. Oh, Muhammad nggih. Alterio. Muhammad Alterio Saputra. Ngawur. Ayo. Fir. Kenan Ah. Saputra. Lah iya Kenan Saputra. didongake J. Mas. Muga-muga enggal mari. Heeh. Sing penting sih Mas. Apa? Ora gendelen. J. Wong supit penting. Pentingnya apa? Aja nganti gendelen. Wis tahu berarti. Aku wis tau Lah, piye? dino tak ge badminton. Ties. Lah, kowe Melentung pecicilan. lakune ngene, Mas. Oh, blentong. Dadi Blentong. melentung. Sirah sing isor apa sing dhuwur kuwi? Sing bisa dong. Sing isor. Lah iya. Iki Ah, wis ah. temoto karang wonge kurang siji Ah, piye. ah. Oh lha iki bose padha iki. Udu, udu. Ra apa-apa tuwek-tuweke goyang ping pindho brotol. Ngawur kuwi. Kowe ngawur kowe. Lah iki Aja sing tuwek-tuwek sing enom-enom lho kayak. Ah. Nek kuwi lagi lho sing Mbak Ping, Mbak Ping dalem mana Mbak Ping? Mbak Ping iki. As aja nggon flash untune Mas. Lah iki. Lah piye? Lah piye? Sentimen kok. Lah piye? Apa plereng. Lah fotone ireng kabeh. Pemantul cahaya. Memantul cahaya untuk gua. Iya. Ya wis saya dirodak sik wae. J. Ya. Heeh. Ayo. Langsung Ayo. dirodak. Iki tak sing tua-tua tak gene ngarep. Sopo? Pancen ana lek pras, ana lek kung, toh. Oh. Iki rambutnya malah kok susuh manuk barang. Aku kaya telek cecek. Awak dhewe kaya manuk bangkak. Ora masalah. Ora masalah. Penting menghibur Yo. masyarakat kene. J. Ayo. Ah, Langsung rodat pertama. Apa Apa? lek pras? Biasa. Wajib ngain. Udu, Udu. Jal dimulai Pi. Contoh nih. Iya, kanca. Prokanta ngawara rukune Islam, rukune keri Aku mah tekan tak sogok. saat loro kang siji wes rabu-rabu deh wes Kowe ki ane Gila, nyuto, ayo Yuk. wes, ya. Ayo prokonco ngawaru ono rukune Islam yo iku limo Rukun Islam iku limo. loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji
Apa? Ya lagu kok. Mbok kosek sesuki napa to? Ayo Lagune apa? Lag iki kon. Tor monitor ketua ketua. dak. Denane jender banget. Ora Ya Allah Lindungi lindungi Andes. Ya Allah sayangi Andes. Mergo komet rada stres. Lek ludi rada pede. Andes kuwi anake sapa? Aku anake Murtini. Omahe yo ning ngendi? Kidul kali Bangaderi. Andes kuwi arane apa? Arane kiyo ketek. Ketek kuwi parane apa? Ketek kuwi warnane ireng. Alah komet rada gendeng. Lirak-lirik utune meleng-meleng. Ora apa-apa sing rada ganteng. Didelok kok malah ireng. Untune Andes marane Mredok maju sithik nek ora apa-apa. Sini ora apa-apa mrongo sithik sing iso untuk maju ya ora apa-apa. Iso-iso ning garu sawah. Hati-hati yang lagu-lagu. Aja kanthi salah arah. Ane iki lek rudi nanti. Dakul eprik. Rong dina padha piring. Margone ketekan eprik. Logut. Kok pinter ta kowe, Dek? Hah? Kok pinter ta? Pinter. Mergane apa? Rong dina mikire duit. Margane ke tuku pralon. Isu-isu mikir mumet. Rono rene mikir ku pralon. Lek Rudi malah ngentes. Amarga Kok kang ngewes. Lek Rudi kuwi panen. nek turu ngewes. Nek turu pancen ngewes. Kepiye turune piye? Aku wis tau turu ning omah Rudi, piye? nganyari kamar. Lah kok iso? Jebule mah ngewes. Lah piye? Suarane Ora buka wadi kowe iki. Kowe ngimpi nyuling langsung isuk endes aku entek duwite napa Lek? Ge tuku pralon. Jopeng loro kuwi, Des. Awan ping pindho awan bengi. Langsung tekan aku lengenai wedang rada lucu. Ah piye? Nyandes dombe yo, Des. Niku ki napa? Ndak duit. Rong dina tatas ge tuku pralon. Pralone tak ge suling lho kowe. Lah iya. Ayo. Ayo. Saiki dilagokke ya, Lek Rut. Je. Apa? Lah njaluk apa? Lagune apa? Lek Pras. Bakul ndok. Lagune napa Mas Pras? Apa Hah? kok sak-sake? ra ono lagu sak-sake ra ono. Hah? Hujan janji. Hujan janji. Iya. Nanti kan hujan janji. Ah. Nanti kalau ke sana kita pakai itu ya. Apanya? Ya pakai itu katok re ya. Amargi mencret. Kan lo ye. Oh no je. Lagu ye. Kowe ki mangan jan lompong umat ya. Ayo. Ayo. Apa isitone? Hujan janji. Biasanya nyawer kok kowe kok. Rono banyu sing nalesi ning padaran nanging mungmu dan janjimu nalesi hatiku sakasmaran Ra ono banyu sing nalesi mudhun ning bumi nanging mengung dan janjimu sing teras gawe kelone ati ojo membaring janji nanti kapan nyiksa kenenku
kowe sing payungan, aku trimo sing kudanan. Rasa ngenai harapan yen ora iso ngenai aku kepastian. Asik. Rungokke Des, rungokke. Sumilin angin dalu sumpipit sama ning ati saya nampi rasa kasmaran tanah santa sing Pandenge rembulan sing ngendani sepiku suwi ngenteni la ono teanggamu bilang-bilang bengi mong tak sewangane nangis tetes Ra ana banyu sing nalasi ning pangeran paling mung dan janjimu telas yakinku sing kasmaran Ora ono banyu sing nalasi mudhun ning bumi nanging mung dan janjimu sing teras gawe kelone ati Ojo mung paring janji ati kapan iso Sumiprit rasa ning ati saya nambahi rasa kasmaran iki pirang-pirang bengi bangsa kaanteni nanging ra ono pirang-pirang bengi mung tak sawange nangis netes Des. Tak kancani joget ya piye to? Tak kancani joget. Ojo. Oke wis mau. Kasunyatan sampun wau mesti telat. Sigar. Sigar iki untungmu disigar Des kono Des. Untungmu kan nyigar. Apa meneh iki? Pras apa pras? Iki do bingung lho. Wajib main ya. ngomong to Mbah kowe iki meneng bae Kong Mbah Kong kowe iki ngomong ra mambing lalamun Alah kowe iki yo nang kene gendakane akeh dadine njur isin isin. Ngono-ngono kuwi lho wis playboy.
Wajib ailalan wadon lurung ilmu. Wajib ailalan wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Wajib loro hisan. Heeh. Meneh? Ya. Lagu. Ayo. Nyanyi apa Riko? Nyanyi sing iso wae. Ora anu wae. Apa? B. Tondo kelangan mengko nang Dayak ya. Oh, kuwi mubeng sik ya, Pras. Oke. Ya, lagune sing nyong iso. Ya apa? Titip kangen wae, ya. Iya no. Iya. Kowe kangen terus Kangen terus apa? Iki apa padha wae iki? Padha wae karo pojok iki padha wae. Aku kangen. Wis. B. Hei, Niko kepir buka bakso barange napa? Wis padha tuweke kok ya. Yes, Non, kowe kangen terus apa? ayo bebek. Hei ibu-ibu, mbak-mbak bayangke sik. Kira-kira wong ngono kuwi iki kok ya ceweke ya dayu-ayu do. Sing dipandang ki apa? Untune. Lah dipandang untune pengen gumoh ngono kok. Cinta pertama. Cinta. Yo sikat. Ya, jreng. Padang rembulan ning pelataran sayang gugah ati kang kas marah Asik masuk tenan Des. wanci wes wangi sansaya sepi saya kegawa sungai hati kanggo sliramu buka bareng-bareng sing tak tresnani Masuk bersama Sekar Rimba Indonesia. saja saya titip kangen leja ayo Mas Sudi Riko sik ya tangan diangkat semuanya kita goyang bareng-bareng say sing kangen aja oke bang Percaya sayang aku ra bakal kangen aku kangen
Monggo bareng-bareng. Sing tak tresnani. Aku matake anak buahmu Rosi napa kowe? Napa kok bingung dhewe napa? Aku bingung piye? Ayo. Sapa yang salah ayo? Wong tuwek jan angel kandhanane kok. Walah angel kae. Ayo, ya wis. Mapan telu. Riko telu. Wis ra apa-apa aku tak mlalah wong loro. Ayo. Nggih. Apa lagene? Halo, Pras. Ya Irfani. Ya. Ya ewan dirun cirun kembang wangi biar bukan dunia otak siro menyanyimu itu kau berkira Ya Irfan dirun cirun kembang wangi biar bukan dunia otak siro menyanyimu itu kau berkira kita pemuda ya Asepir Pemuda hari ini adalah calon pemimpin-pemimpin masa depan. Maka jangan takut bermimpi besar dan jangan takut berkompetisi. Kita pemuda Islam Indonesia. kita pemuda Islam Indonesia tetaplah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang berdaya Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan keislaman susulkan. kita pemuda Islam Indonesia tetaplah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang berdaya Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa untuk Aku capek. Nahan wong kang lagi lumak cara putri paman tundani kelapa. Iya tundani cari kau. Kebacan atau pinawe celah-celah. Kau atau senajan tunggal
Apa iki, Des? Sak-sake. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jungkir negara goyang. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaikum.
mati kuwi. Sing tua wis ra kuat. Aduh. Saubanane modar kuwi. Bakung. Arep dadi ora to? Ora usah to? Aja. Ya. Apa Arban? Ya sik balik sik sulinge kah. Pecah gua malah. Aja dikretak wis. Aja dicokot. Sebul. Aja. Kok kerowak. Aja kuwi lho, alah. Apa? Produt. Oh ya, sing njaluk produt Mas Rudi. Iki sekaremu do. Yo. Lah tetep njaluk soling. Ayo. Apa-apa, yo. Ayo. Yo. Ayo. Mesot. Yahut isya men. Kita produtan bener. Rimba Indonesia bergoyang. Kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo yo. Masuk. Bas masuk. Di setiap ada pertemuan dan jawabnya kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo yo yo. Berikan tepuk tangan sah. Hebat sekali. Ngene iki lho pokoke gawe seneng-seneng. Nggih, raketo ngambane Senin Kemis. Senin Kemis. Awak dhewe gek duwe tugas siji Ah, men. ah. Wis ngleboke dhewek iki salto. Ah, ah. Yo bar iki Wis ra Wis usah capek. Aku yo wis mencret sithik ya. Aku ketoke bapake Lah napa? arep nyawer dhewe. Arek nyawer. Bapak ya nyawer dhewe. Sing ndi? Iki bapak iki. Oh. Wis tenang to? Dan Awak- bagus. Lah, awak dhewe iku salto teng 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 langsung Ah, 100 200 300 400. Oh, ya amin. Amin. Amin ya. Yuk, langsung tak Ah, ah. saltoke wae. Yo, yo. Waktune galek gantian. Heeh, sikat. Ho.
Yo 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 yo. Sawerane sawerane yo. Tepuk tangan buat Mas Koman. Yo. Yo juragan yo metu yo. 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 Tepuk tangan buat Mas Andes. Asik, mayan. Cilok, cilok, cilok. Mayan. Yo, bayi meneh ora? Yo. Bisa ono sak nyawer. Aduh, ini jatah jajane nek Andes. Oh. Boleh. Yo. Oh, oh. Yo. Oi. Wah. Sik. Oh, oh. Des. Pak Ibeng. Salto sik. Ora apa-apa met, met tak kadani, Ono Gus Ibeng lho. Ono apa iki? Yo. Yo. Heh. Mayan, Des. Heh, ojo lali lho. Kan salto ngono aku. Ogah. Rek Rudi 50.000 salto. Oke? Ogah. Halo? Ogah. Ayo. Ayo Lerut. Demi anak bojone ngomong. Harga diri wale. Kok eta 100? Sapa mau sing 100? Ibuke mbok mriki 100. Alah, Mbah. Ya wis met alhamdulillah. Wis ngene iki iso gawe Luar tuku. biasa. Heeh, iso gawe Jeh. tuku pempes. Karo uyah. Matur suwun Ibu. Ibu. Berikan Nggih. tepuk tangan Bas Karim Mbak Indonesia. Luar biasa. Tentunya masih ada di belakang sana spesial untuk Pak Dono. Jeh. Pokoknya nguri-nguri kebudayaan cinta damai lecai. Yo. Sekali Mbak Indonesia. Masode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sedaya mawon. Sehat-sehat lancar rezekine. yo bisa kita tambah-tambah karo anak buah toh. Heeh.
Le salaman-salaman iki sesuk meneh nek bodo. Nggih, makaten wau mengatur pasugatan seni saking